Wah, kamu di sebelahnya Mas Dalang gimana rasanya? Deg-degan nih. Deg-degan ya. Biasanya nggak pernah kan? Biasanya kan kacek satu ya. Okay. Ada satu orang dulu baru kamu kan. Iya. Saya kipi perasaan neng jejer ya Mas Dalang. Biasa. Kalau oh, deg-degan makin nih didukani. Wah, Dalangnya galak tau iki. Ora ya Mbak. Malah aku sing wedi di senene le ngendang aku. Oh. Aku wedi engko sabetar ora dinut. Hah? Sing ngendang kuwi kok utama kuwi kok ngono sabetanku ora dinut aku. Nah. Manuk-manukan kamu ahline. Iya gitu. Toh. Manuk sing suarane apik dhewe biasane nek nggon nganu biasane apa toh nek manuk-manuk sing suarane apik iki apa? Apa, Pak? Mprit. Oh, kalau kutut itu enggak bagus suarane. Ya bagus. Hah? Bagus. Nek manuk sing larang dhewe apa? Hah? Der kuku. Heh? Lobet. Perkutut. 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 Perkutut itu mahal regane. Karo... Nek manuk paling ampuh, manuk apa retira? Manuk Bertus. Wah, lha iki pemujane. Manuke bojoku jarene. Manuk sing paling ampuh dhewe ngerti ra, sing iso mabur dhuwur banget apa aja? Manuk Neil Armstrong. Neh. Manuk ini tekan bulan nih manuk. Tekan bulan nih. Ya. Mendarat neng bulan nih manuk. Semangat sempak salam sempak guys sedoyo mawon kapena. Sempak yondes. Wah. Wow. Sedoyo warga masyarakat Menda pangajeng ajengipun saged saged kasebatan. Saged kasebatan. Si. Neng pengajeng je diantepke ya wong dhewe-dhewe aku reti yo ya pangah pe ama pe apa nganga jejeng pengajeng ajeng pengajeng se aku ki yo paham basa Jawa pada akhir aku. Tertenon neng pase sono maneka warna pos peteng udyono mang panjra sa banyak kang su perat kenyareng teco lelewa sisireng jadet oh wimbo kekondo amret
ati upeng maru separan mengambar ungas iki mengiki rasa suwe-suwe Mbak Elisa ben kek jumeneng iya tak sebotane apa Mbak yo Messi. Mesem. Mbak yo Messi, Messi dolanan pelem. Tetep elek Mas sepote Mas. Ayo Mbak Elisa jumeneng jeruk karut aduh dek manis rasane. Sugeng dalu. Astagfirullahaladzim. Kepiye? Aku kon nyawang moto tak golek matamu wis belah ngendi lah ya aku mumet to ngene iki. Ya kiki mataku iki. Matane dicopot dhisik. Nah, ya ngono kan ketok. Bene yuk, Mbak. Ternyata ini nutupi iki lho, apa namanya kantung mata ya? Wis pirang-pirang dina le mumelek ya. Ya wis padha nek jenengan kak ya wis pirang-pirang bengi pirang-pirang dina to. Oh ngono. Dadi iki ben tetep ketok keren gitu. Jenengan barang ki asine tak sawang kok kene rada ngliyup ngono ya. Ketulung karo sing jenenge make up kuwi dadi ya. Lah ya untung tau. Makane iso nek dalang nganggo make up. Wah, atek. Tapi ya kurang nek kuwi nganggo cat. Kok cat apa gampang itu langsung ditemplake gitu. Songko irenge kulite iki dadi ya kudu di. Iya. Iya, sugeng dalu Mbak Elisa. Iya, ngaturaken sugeng dalu, wilujeng dalu. Ah jan yoga-yoga ya do nganggo kacamata ireng kabeh lho. Aku tak kira ki beleken opo piye ngono. Ora iki saiki madeg tukang las kok. Oh iya. Mbok kaya iki lho sing nek sepuh-sepuhi malah ketok le wantek, ketok le bregas pirang-pirang dino melek yo rasa nggo kacamata tetep oke ngono. Sing nom-noman iki lho. Jangan aleman tenan langsung nganggo kacamata ben iso merem ngono ya. Ya iki karang wingi inspirasine saka Mas Sulis kuwi Mayang Awan ki nekne sulap dadi nganggo kacamata. Iku malah saiki do melu-melu kabeh. Ya ra apa-apa. Jeng ngaturaken wilujeng sedoyo warga masyarakat Mendak. Kanigoro. Terus Mendak. Apa terusane Kanigoro? Kanigoro sageter. Kanigoro sageter. Sabtosari. Yeah. Gunung Kidul. Gitu. Waduh niki kathah sanget penontonipun saking pucuk mriku gendeng nggih wonten. Ya ampun. Gendeng. Kata kula remen berarti kata biaya ingkang remen budaya biayi Mendak pancen TOP BGT top banget, budaya sedaya iki arep nonton sapa jane ya dalange apa wayange apa sindene apa sapa ya nek daerah ngriki iki kabeh komplit Mbak disenengi kabeh ya dalang ya sinden ya lakon ya wayang kabeh di nggih iya teracaranipun merdi dusun ya versi dusun utawa rasulan jih waduh mulane iki wargane kabeh guyub kabeh sempak madep rene ra ono sing madep rono ora mesti sempak kepiye to mbok aja saru to mbak sempak ki tegese apik apa semangat dan kompak oh semangat dan kompak ya. Salam sempak sedoyo mawon des wah semangat dan kompak
ndes. Nek ndes ki apa ndes? Lah kan panggilan akrab kalau di Gunung Kidul nganggo ndes kabeh. Ora. Ya ra ndes. Kuwi nek canom-nom kurang alus nek nggo ndes. Lah apa? Sing bener apa? Lah ya wis apa sedaya mawon ngono ora. Hah? Sedaya mawon. Sedaya kedawan. Ya. Semangat sempak salam sempak guys sedaya mawon kabeh. Sempak yo ndes. Wah, masuk. Nek ndes iki sing rada kedawan. Terus sing ngono singkat nang apa? Dadak apa nemplek kilat ning nggon langit-langit. Ha. Sing cendhek yo su kuwi mah. Wet jan kuwi elek kuwi. Kuwi kowe wae aku mah. Je, kula namung derek. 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 Apa ya? Derek memuji. Derek memuji. Mugi-mugi pangajeng-ajeng panjenengan sedaya ingkang dipun dongakaken sedaya masyarakat saged kinembolaken. Kepiye mau? Pangajeng-ajenge sedaya warga masyarakat menda pangajeng-ajengipun saged saged kasebatan. Saged kasebatan. Je. Ning pengajeng J diantepke. Ya wong dhewe-dhewe aku reti yo. Ya pang PA ma PA pang ngajeng-ajeng. Pengajeng-ajeng. Pengajeng-ajeng. Wis aku ki yo paham basa Jawa padake aku. Ya kadongake nek saiki muga-muga tuwuh-tuwuhan pari apa-apa wae sing ditandur iso sae. Tuwuhane sing do kagungan dogong sedaya dogongan. Cilok lah, baso lah, some lah, salome lah, apa wae? Apa mbak cengkeri dewe? Ah salome. Apa wae? Ya semacam siomay gitu nih, daerah-daerah Imogiri munggah panggang jenenge salome. Oh iya. Iya. Ya, kaya apa wae dagangane paringi laris. Sing do sekolah-sekolah ya paringi rampung sing sekolah. Termasuk kowe ya Le. Eling sekolah ora dalang dolang dalang sekolah lali nggo. Nggih, Bu. Kewajiban kok, Bu. Sekolah niku kewajiban. Kewajiban. Iya, iya. Terus sing do bekerja, ha, sing nonton streaming dari jauh yang dari warga sini juga pasti ya ikut memantau. Melu tirakat, melu melek ya. Melek, nggih. Nirakat ke desone. Pokoknya aja lali nek wis ning rantau ya bali tetep nggawa duit nggo kulawargane ngono ya. Wis dongake sukses kabeh. Amin amin. Iki carane ya lagi bangun arep bangun Bale Padukuhan jarene ya didongake muga-muga masyarakate kabeh ya sempak. Nek iso sempak teles. Semangat kompak anti males. Oh nggih. Anggone bangun Bale Padukuhan ya muga-muga engko iso ndang dadi sesuk iso gek nggo wayangan ya. Ya amin diresmekke di wayangan meneh. Iya, dongake Pak Dukuh ketoke hari ini juga enggak bisa hadir ya berhalangan karena bapak beliau sakit. Didoakan semoga cepat sembuh. Mugi-mugi enggal manton. Ya, iki ya luar biasa nggone adem kaya ngene apa cedak pantai sih ya? Iya, ini dekat pantai. Kidul situ udah pantai. Kidul sebelah ngendi kok? Kidul itu situ. Mana? Situ. Sana. Sana, kidul sana. Iya, sana. Oh, sana udah pantai ya? Pantai apa, Pak? Sini. Ngobaran. Apalagi? Ngobaran, ngerenean. Lah aku reti nek pantai ki ana uyahe. Pantai ki mesti asin ada uyahe. Ora maksudnya jenenge iki pantai nguyahan gitu. Oh, uyahan. Nguyahan. Uyahan. Oh, pantai nguyahan. Oh, namanya emang pantai nguyahan. Iya. Oh iya, besok tak main sono lah. Oh iya. Ya, uyahan to duduk uya. Nguyah. Ini gini Mbak Elisa. Ya. Ini ada pamundutan yang sudah masuk. Betul. Ini satu saking Sekjen Paguyuban Reog Ponorogo Jabodetabek yang sedang di Tokyo. Nyuwun lali janjine dilajengke Genes, Ogenes. Ya dipun pinangkani dening Mbak Elisa Orkalis Alasu kagem Bapak Catur Yudianto, Bapak Eko Bilowo ugi sanes. Iya iya. Bapak Rumanto, pengurus Paguyuban Reog Ponorogo Jabodetabek. Mugi-mugi ulang tahun Paguyuban Reog Ponorogo Jabodetabek tahun 2023 ngundang Mas Da Yusuf. Amin. Matur sembahun. Sawer 300.000 nggih. Oh, terus matur nuwun. Orien sareng nggih waktu kita
di Jakarta ya, itu ya yang di Bekasi yang, ya Bekasi ya. Paguyuban Reog Sugeng Dalu Mazda dari Sobat Ngebiar mengucapkan terima kasih buat Mazda yang selalu mengirim doa buat almarhum Ki Seno Nugroho dalam pentasnya dan berkenan mengajak Sinten WL untuk pentas. J matur sembah nuwun, transfer 500 untuk tim Ansor Laras, minta tolong Mbak Elisa untuk menembangkan tembang yang digemari oleh almarhum Ki Seno Nugroho. J matur sembah nuwun niku Mbak. Oh ya, yeah. Terima kasih dari Sobat Ngebiar Indonesia yang yeah selalu mendukung pementasan wayang dimanapun berada. J saking Pak Listianto yeah, niku. J terus wonten malih. Wonten malih nyuwun diparingi lelagon gugur gunung saking panitia kagem sedaya masyarakat kita sedaya tansah golong gilik guyub rukun matur sembah nuwun. Ngaturaken kagem Pak, maturaken panuwun kagem Mas Dakal lan Mbak Elisa. Mas Dakal 3 hari terus-terusan ya terus matur sembah nuwun saking Andi Jakarta matur sembah transfer 500.000 nggih. Niku sing gugur gunung niki riyen dipindahkan. Siap, ini untuk desa versi desa acaran pon jadi ya kita haturkan dulu untuk semangat kabeh warga pedukuhan Mendak. Nggih. Kali gara. Kok ya ku anu elok lho sak pedukuhan aja bisa nanggap wayang ya. Berarti wargane kata nggih. Ulah nggih kata. Nggih. Mau kok laporane Pak Ketua Panitia kawan atus lebih kakane. Ya. Kawan atau seket doso likur. Petang atau seket. Hah? Seket doso. Seket doso likur ini kemie. Mangga. Mangga. Mas Oki. Mas Mendok. Pun diaturke kagem sedaya para warga masyarakat gugur gunung yes sampun katuraken muga-muga kabeh ya gotong royong anggone iki iso dilestareake ora mung saiki tapi besok taun ngajeng saged dipun lestareake nanggenipun bebudaya nggih amin amin sih leres Mbak Elisa niki wau sing dari Pak
Lisdianto. Oh iya, ini ya. Kita karena udah mau memperingati 1000 hari Pak Seno tanggal 30-31 Juli nanti. Oh, tidak terasa beliau meninggalkan udah hampir 1000 hari. Nje. Jadi ini persembahan untuk nje. Beliau yang sudah membesarkan saya. Lagune anu orang ira nggih, tapi langgame alon rim rumien agak pelan nanti baru nanti dangdut slow. Oh nje, ya. Siap. Selendro nggih, Mbak. Selendro sanga. Ya. Ada bawane enggak? Enggak, itu langsung aja. Langsung, ini salah satu lagu kesukaan Ki Seno Nugroho. Dari Buka Celok atau? Dari sin dari aku ya. Oh ya, siap. Buka Celok. Ya. Ya. Siap. Aku ora krungu to iki apa kupengku rada bodhek ya. So. Surab Suryo wangine was teko meripatku marang malih tansah ngelirik rasaku tansah tumlamu kaya wang bingung Ngepiar Indonesia yeah. Juga untuk almarhum Ki Seno Nugroho pepunden yeah. Saya pepunden kita juga Mas Dalang yeah. Matur sembah pun yeah. Diaturaken ya tadi juga ada titipan yang lewat WA saya yeah. Ada dari Bu Endang yeah. Di Jatimulyo itu minta Caping Gunung ngaten mengkeh nyuwun dihaturkan untuk ulang tahun beliau. Selamat ulang tahun Ibu Endang wonjih nujeng ambal warso Bu Endang. Niki sekalian di anu mawon pinangkane ngejak sinten Wiyoga Genti ya nek
nek sinden wis lumrah kok ya wingi wis kedeke sinden saka sing sepuh ha iki genti sing Wijaga genti sing sapa sing jenengan nah panjenengan yang ini no sebagai kepala grup kepala kelompok ya kepala milih sing wenang milih sapa anak buahnya bapak buahnya kepala kok kepala iya iya kepala iki ayo Mas Pardi Kucing Mas Pardi Kucing Pardi Kucing men kancane yo sepati ta ayo Pak Pardi jumeno yo make mic, cuma wis duwe mic yo ora nganggo mic. Yo tetep nganggo no. Wah. Mic wis ora kanggo. Lah makane kan dibantu iki. Seminggu, seminggu. Apa seminggu? Lah karang yo wayangan terus nggih, Pak. Piye Dri tak entuke vitamin ngono. Amin. Makasih ya, Le. Heeh. Mau kok diomongi kok nganggo kucing barang sih? Heh. Emang ya, Pardi Kucing kok ya. Senengane ngewu kucing. Oh jadi, gitu. Makane disebut Pardi Kucing, iya, wong tuwa dianggep kucing mesakno, Mbah. Karo Pak Dene. Pak Dene. Nggih niki minangkani Pak Pacing Gunung. Capeng Gunung. Capeng Gunung. Pacing Gunung. Nggih. Panjenengan kalih kula. Nggih. Nek kula yang nembang panjenengan jenggleng, kalau panjenengan nembang kula jenggleng. Oke, siap. Ayo deh, jenglenge dhuwur ora? Ya kuwi sak kemampuane. Nek kula ngertos nek panjenengan kok ketoke mboten pati saged nek dhuwur-dhuwur. Kok ngerti ngono lho. Iya, ayo deh. Bawani deh. Sinten riyen, Pak? Ya sing apa pingsut apa piye sih? Oh iya, ayo, Sur. Iki cara Jepang apa cara Indonesia? Jepang. Oh, Jepang iki batu gunting kertas lho, Pak. Ya. Lah. Siji, siji loro tetel. Yeah. Wah, kamu. Oh, no. Kamu kamu. Aku ngene. Kamu yang menang okay, kamu dulu. Oke, ya. Oke, okay, go. Capeng Gunung? Capeng yeah. Gunung. Dari sing jembleng, yang jembleng. Iya, aku yang jengkleng. Iya, aku yang kojembeng sih. Nah, jembleng. Jembleng itu apa? Jengkleng. Jengkleng. Iya. Aku ora pernah ngune jembleng kok malah jembleng. Ayo. Ayo pede. Kawan ngi. Gak bahaya ta Pakde. Iki mau apa? Saben bengi nyawa siap-siap. Ayo ngidur ya. Ko jadi aku senenge ping oh, telu langsung. Nek pisan gelo, nek pisan gelo. Saiki Pakde ya. Jenglengane sepiro tak deloki. Kadek dayanmu, Pak. Oke, siap. Ayo. Ayo. Waduh. Wah, langsung cenceng maneh. Aku lagi cincingan Siti udah terpesona loh. Eh, ayo cepat kene sora kanti. Nek jengleng ngene iki. Ya. Ojo ojo. Ayo ayo. Yen memaca mung karo janur kuning. Dhuwur sih, tapi yo kurang. Besok baleni. Kembang wae weton. Sik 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 sik. Ki mau kleru donge kembali ke laptop. Ngono wae aja. Cek ke laptop. Kaya truk kali. Gunung. Aduh,
sesok iki ora yo sempake karo dalange yo udah. Ora sempak teles ya? Enggak sesok aku tanggo wiyaga dhewe lah ngono. Oh ya siap. Mbok sing bareng to. Yang bareng aku mau nek enak bareng ra. Dalane piye? Pacitan Sarwi Siti ora seneng. Ya, Siti ora gelem ya. Ya, yo. Jos. Ya, senengane Mbak Alisa iki buka Siti pol. Nah, lah piye ta? Kentenan Pakde lho yang joget aku tak nemu. Ora usah, ora usah. Apa awakmu? Apa Pakde kok? Apa nek kowe iki? Pakde mau. Nek sing jenggleng cewek oke sing seneng. Oh, iki kan ungkapan laki-laki. Oh iya. Ho ta. Kula nggih. Aku wae lah. Panas. Udan. Tuku salak. Terus? Ayo parian. Nggo bal-balan. Ya. Parga duko mendak. Paringi lumintu yang kebahagiaan. Bagus. Ayo ganti mas. Ayo ganti mas Tukul Rahwono. Goro-goro. Goro-goro. Iki teh iki mesti. Iya. Aku tadi disukui teh goro-goro. Koncone nggo udut. Desa kane goro kudu subur makmur. Iya. Semburine mau kok udut tok makmur iki piye? Kan udut yo ot mburine yo u ketemu u. Yo ora mburi yo ur ngono misale. Coba nek awakmu piye? Goro-goro ning ngandeng sumur ngono. Oh, terus ngombe wedang goro-goro ning andeng sumur. Warga kane goro subur makmur lagi bener lah, Mbak. Baleni momo aku. Ayo wes. Saiki awakmu saiki aku sing ngono. Ya sinden-sinden lho iki mbane ngantuk aku ayo paringi parian lho siji-siji. Mbak Anggi, Mbak Anggi. Melatih keterampilan berpikir. Ayo Mbak Anggi. Ben melek. Wah, pirang-pirang dino. Ayo ben melek. Melek. Ayo. Ayo. Ayo mendak oleh kanigoro oleh. Tuku apa? Sabto Sari oleh. Milih apa? Wah jarak. Wah jarak. Cacahe telu. Cacahe telu. Warga dusun mendak. Saya bersatu. Ape. Ape. Jos Banggi. Diamini kabeh wong samene. Lah iki Mbak cantik. Mbak Niken. Ya, Mbak Niken ayo Mbak Niken. Ayo Mbak. Ayo. Tante Niken. Tante Niken. Tante Niken udah ngantuk-ngantuk ini tadi. Wis bertapa. Telak. Wah. Telak loh. Ini telakmu ndi? Siti ning atos iki yo. Siti langsung telak. Kecemplung paku ngono. Dinggo liwat sego. Iya. Oh ya bener sih. Iya, bener kok metu telak. Warga lemah mendak. Mugi bagyo mulya. Bagus. Cakep. Oh, saras rame-rame semua. Oh, ya kudu beda lho. Iki mau wis apa mau? Wis. Maju. Maju. Bagyo mulya, ora entuk padha. Ah, sing padha dhewe mu metre. Antek engko. Nganggo wedak. Iya. Ning pinggir kali. Iya. Mugi warga mendak. Mbah panggih Basuki. Masuk Basuki. Ayo Yoga mumet iki Yoga. Ayo Mbak Yoga. Ayo padha lho. Ayo Mbak Yoga. Cicak. Ya oleh. Cicake kenapa, Mbak? Nempel nang wit jambe.
nempel ning jambe. Oh iya iya oleh-oleh. Warga mendak lancar rezekine. Masuk. Lancar rezekine. Ayo Bu. Ya Bu Tarni. Oh, so idem kok. Kok idem kowe ta? Kreatif pasti nek wis sepo iki mesti wis akeh teng alamane. Semangan uyah pisan. Kok jare. Terak pantai kok. Makan ya. Ayo Bu Tarni. Mangan nongko. Mangan nongko, enak. Rasane legi. Dusun Kanigara murah rezeki. Masuk. Ya masuk. Padha rezeki ning ya wis rapopo. Nah iki Bu dokteran deh. Ayo Bu dokter. Ayo Bu. Dosen. Dosen. Sing keri dhewe turu kok. Heh. Ampun. Kembang turi. Kembang turi. Di sayur asem. Ora enak mesti ya, Mbak. Rapopo. Dusun Sabto Sari tansah ayem tentrem. Bagus, ya bagus, wes. Panas udan, udan panas lengaleng, capek gunung. Sudah sulit ora? Tekek lorak. Kamu tekek lorakmu itu. Ora. Kok tekek ora teko kok. Iya, enggak usah. Teman-teman masa kenal pot nyokot tepule sing alat. Omongnya perawan kok bokong wis marot, ngono kuwi tandane baute wis cepot. Nah. Wis dalang, dalange. Dalange yo. Nadian. Nadian wadon. Sarto. Yeah.
wangun balai desa. Wong suweng kok didol. Sokor bisa nyawa. Assalamualaikum. Matur nuwun. Alah wis angsurane sik wis. Matur nuwun. Ah, ngono lho mbok yo pira-pira to lele. Pira-pira. Yo tisu karo Pakde buahe. Ora ana kes e mbak aku, mbak. Hah? Ora ana kes. Kuwi ngetase kok kebak iki ngetase iki. Kebak apa kebak? Dhuwit anu. 2000 enggak ene. 2000 mau. Yo ketegelen kamu ah. Teko nek ndi-ndi aku ditodong wis nung ngene iki. 2000 mawon. Ya nek Wisnu dinae nek padene enggak dikasih. Nah. 2000 ne dereng iki. Nek 2000 ne dereng. 15000 mundak saiki. Nggih. Ya wis 15 men. 15000. Iki iki coklat niki kuning sing ijo dereng. Iki agek kembange iki. Dikompliti nggih, Pakde. Iki agek kembange klitone kembange. Kuwi wis oleh seliter ya, Dik. Iki kembange. Godhonge urung godhonge. Wis nyongko men manak dhewe weh. Oh iya. Yeah. Lumayan lho Dek 35.000 iki wis lumayan. Nggo tuku sarimi wis iso nggo seminggu. Nah, iso nggo modal paingan. Iya. Nggih, matur nuwun Pak Dek. Sampun diarap toraken menika caping gunung. Nggih, niki wau. Kuatah banget sing mlebet teng mriki. Okay, saking monggo. Pak Gatot Purnomo nyuwun melati rinonce sak bawane sing nyekar Mbak Elisa. Nggih. Men dikancani kali Mbak Anggi. Boleh, boleh. Mbak Anggi. Monggo monggo Mbak Anggi. Sugendalu, wah kamu di sebelahnya Mas Dalang gimana rasanya? Deg-degan ya. Deg-degan ya. Biasanya nggak pernah kan? Biasanya kan kacek satu ya. Okay. Ada satu orang dulu baru kamu kan. Iya. Yeah. Saiki piye perasaane ning jejere Mas Dalang? Biasa. Kok malah deg-degan mangke nek didukani. Wah, dalange galak to iki. Ora ya, Mbak. Malah aku sing wedi di seneni ling kendang aku. Oh. Aku wedi kok sabetanku ora dinut. Hah?
Sengendang kuwi kok utama kuwi kok ngono sabotanku ra dinut aku. Nah. Kok ra mangkat to iki si Ayang? Loro, Mbak. Oh, ngaten, jen. Kurang agek sakit flu. Flu, ya karang yo mbladek yo. Mbladek. Jane ora mergo le mbladek, mergo le angel lek kon madang kuwi dadi yo. Ngono kuwi. Ayo Pak Anggi diparingi bawane di melati rinonce. Kang Kangka tulur rarancen meladi manis
jan lembut, lemah lembut. Nek midak telek ra penting. Kapok. Midak kapok. Iya, iya. Iki wau mau dipinangkani satu mboko satu. Iya, saka satu mboko satu. Satu mboko satu, siji mboko siji, terus iki mau enten dari paguyuban Riok tadi. Apa tuh? Nyuwun lali janjine. Nggih. Ajeng ngejak sinden apa? Lah nggih no, Mbak Nike no, Mbak Saras no, Mbak Yoga nderek. Aja nek Mbak Saras kok sik kedak jo ece-ecenan ngono. Kok sik kemusuhan. Heeh, dilone, dilone. Anu Mbak Nike ayo, Mas. Heeh, Mas. Ayo pul, supati pul. Gua masuk les. Pokoknya anggar le maju ki Mbak Niken mesti sing miwiti sepet Mas Ulis. Nah, semangat. Lah ngopo? Sengkeran dal. Sugeng dalu Mbak. Sugeng dalu Mbak Niken. Ora ya guyon ya. Pokoke ki sak nganune ya, sak iso-isone segado-gadoe karang ya serak agak serak. Jenengan nggih serak ya. Aku gatel guluku. Enggak gatel ya. Iya, gatel sama. Kok gatel. Sama aku juga dari kemarin. Gatel. Gatel. Nggih, niki lagune Lali Janjine. Lali Janjine dibawani kuwi. Oh, karang yo nek wong flu kuwi suarane do male gedhe-gedhe kabeh. Kaya Werkudara. Ah, Werkudara. Dina Minggu. Mengke nek mboten kuat pripun iki? Dicobi. Mboten kuat tak ewangi ngangkat. Dina Minggu kang tak anti ayo Mbak Ella. Bareng iki bareng toh. Iya, iya ya. Bareng. Satu, dua, tiga. Aku wis ora percaya. Minggu sentaku, kau ingat.
teruske ora? Ora. Ayo teruske kaya wong. Teruske, ndak kagol. Cencene kowe. Niken Sledri. Nek iki Niken Sia kok Niken 2 iki. Niken 2. Yes, sampun menangkani. Heeh, wis dipinangkani Mbak Elisa. Nggih, mbok menawi niki Pak Ketua Panitia Pak Sudardi nggih, Pak Sudardi. Nggih. Mbok menawi kersa minggah pepanggungan lho niki nek saged anu nembang sareng-sareng kalih kula niki nggih. Sae nggih to. Wonten mboten nggih? Napa ten griyane nggih? Saget nih kok sing sinten sing saget? Gak ada. Pak Ketua Panitia iki lho. Iya. Kan Pak Duko gak berangkat. Sake. Ada mana Pak Duko? Udah. Mana? Pak Duko yang WA aku soalnya. Ayo Pak, ditanyake ki WA-WA-anane. Monggo Pak Duko minggah. Panggung Pak Duko. Vitamin Pak Duko. Pak Duko pundi? Duko mriki Pak. Minggah pepanggungan. Kok ya malah ning ngisor wit ya. Ayo ya. Ayo monggo Pak. Kesempatan Pak. Mboten. Oh nggih. Nggih nyawer mawon nek mboten kok. Donge nek munggah ki ya munggah ya nyawer ngono biasane kok. Lah nggih kan pilihane arep nembang apa nyawer ngono. Jeh, niki minangkani malih napa? Ingkang dipun bandot menika. Niki akeh banget ya mau niki sing kudu diaturaken. Ini tadi ada
Iki gur transfer tok 500 sih. Oh, enggak minta. Enggak minta. Ya, alhamdulillah. Terus nyuwun di gubu apa gubu Kasmoro tadi ada yang minta. Iya. Terus gugur gunung ada. Iya. Lali janjine terus. Iya. Sudah lali janjine ya, sudah. Iya, sudah. Ini yang ini tadi. Gubu Kasmoro. Oke. Okay. Ya, karo Mbak Saras duet karo Mbak Saras. Saras Warrior. Oke. Okay. Saras, ayo, Saras. Saras apa? Saras Warrior. Tak kerunguku Saras Warrior. Coba dipilih. Wedok tenan ora sih. Ora bisik-bisik to. Ki sinden terasan-rasan sak donya iki. Terasan-rasan ya. Angger nek ketemu sinden liyane angger nggon lendangi dingene ngene iki mesti rasan-rasan. Heeh to. Kowe sik sok juli to. Nggih. Iki minangkani lho. Napa? Gubuk Kasmoro. Kasmoro. Iya. Iki tadi pamungkas. Iso ra? Heeh. Awas nanti ra iso tak ketak kamu. Wani ya? Kan biyen sinau bareng jaman semono. Heeh. Oh, nek kowe ngomong ra iso berarti ning ngapusi ndok pos. Ayo jajal. Jajal nang ndi? Jajal dituku. Yo yo jajal yo dituku no. Ndak gak kerucel tok. Yo yo. Telakku ya melu gatel iki. Eh? Telakmu gatel. Kok gatel e nular ya? Gatel. Ingat. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar kawane sik manjak nika nika nggih dalang. Dalang. Mas Komarku dhewe gawan piye? Lah ora ngakoni bojone dosa. Ya kan ora gawan jenenge. Lah apa? Ya bojo ya bojo. Oh, bojo. Gawan. Kok aku kowe sing nggawa bojomu ya, Pak. Aku sing nggawa. Yo, yo. Lingsem yen ke lelampahan kangka uri tresno nanang ngono ya tresno tulus nadyanengku bekas moro ya di langgam ke sike gonggo pino aku pokoknya Sampai jumpa di video selanjutnya.
Jenenge iki Mena Saraswati apa Saraswati Mena to? Heh. Sapa ta jenenge Pak Lanang? Sing bener Meana Saraswati apa Meana Saraswati Meana? Ya diwalik kok ya jane. Nggih, sampun niku pun dipalabe bebek. Pinangkani. Angel ya ngomongi Jawa iki. Ini tadi ada juga beberapa pamungkas sing wis mlebu ki liwat WA ya ono, Mbak. Tak ya. Tak bacane tadi yo. Ono sing WA aku iki nek sing kene-kene wis dipinangkani kabeh sedoyo. Oh nggih. Sing transfer-transfer itu lho. Tur transfer ning nggon rekeninge sapa ya? Nggon aku. Oh ya, kudune kamu sik nyanyi to. Yuk yo. Ya ora nggon aku engko tak masukke kas yo tak kek tak masukke kas. Dikok kas tenane. Kas tenan. Kuwi ono cathetane kok Mbak Ane. Oh iya. Lah iki oh ya iki njaluk ndi wingi kae? Sik mriki wonten sik pamundutan mboten? Podang kuning. Oh iya. Sanes. Ora ono nek sanes. Sanes ora ono. Iki ora nggo kibet. Ora nggo kibet. Ora nggo kibet. Sanes nemen ora ono. Iya. Nemen. Lewong. Lewong oh iya. Podang kuning lewong. Podang kuning kalian lewong ya. Iya. Aku sing manuk-manukan ngejak yoga wae. Oh iya, ayo. Seneng aku yo yo. Dijak. Ayo disepati kanca-kanca. Thank you.
lho keroane wis. Wis iki. Wis keroan ngendi-ngendi iki lho tato belarak ya. Ya sekarang ya. Sing sehat ya Bu, muga-muga sehat, paringe sehat. Sing ngeroi sapa? Amoko. Keroan dhewe. Kudu ya, keroan dhewe. Ya. Ayo Pak Moko, ayo. Ya, nah iki sing kawane sing ndemong, mau kawane sing manca. Heeh. Suarane do entek-entek iki lho. Mbok yo dileti tok sop-sop. Heh? Kamu lho le wayang ini mbok yo dileti, sindane ngantek suarane esek kabeh lho. Engko sik. Ah sindane iki nek anu yo. Sindane kok suarane iso do entek, aku kuwi ra entek-entek suaraku. Lah yo iki telakmu isine apa yo? Aku mbok belajar aku. Padahal semenge full sing nyangkem aku. Lah iya ya. Sing ngetokno suara. Ora iso ya. Ya sembuh. Sindane wis do. Iya. Ledeng-ledeng. Ledeng. Ya iki dibawani manuk-manukan kamu ahline. Ya to. Manuk sing suarane apik dhewe biasane nek nggon nganu biasane apa to nek manuk-manuk sing suarane apik iki apa? Apa Pak? Mprit. Oh kalau kutut itu enggak bagus suarane. Ya bagus. Hah? Bagus. Nek manuk sing larang dhewe apa? Hah? Der kuku? Heh? Lobet. Perkutut. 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 Perkutut itu mahal regane. Ini manuk paling ampuh. Manuk apa retira? Manuk Bertus. Wala iki pemujane. Manuk e bojoku jarene. Manuk sing paling ampuh dhewe ngerti ra? Sing iso mabur dhuwur banget apa wae? Manuk Neil Armstrong. Heh. Manuk e tekan bulan kuwi manuk tekan bulan e. Mendarat neng bulan e manuk e. Yo, dibawani nadian wujudnya mung manuk. Kan luar angkasa kok. Nadian. Nadian wujud temong beksi. Oke. Kuwi ya, butuh bantuan. Butuh bantuan iki kon bantu dalange lho sing gelelen cari suarane apik dhewe kong dhewe liyane do esek yo bantu. Lare kedua. Aku ora ngalem nek suaraku apik aku suaraku ngono suara aku. Geli kok aku. Agawe taline. Nah. Pronto. Apik tenan. Sesuk arep mlebu isi pedalangan ora le? Hmm? Arep mlebu isi pedalangan ora? Ya, delok-delok. Nek iso ngragati ya insyaallah ning kuwatine ya. Ya. Alus manis tur merak hati. Ya sing dhuwur tak ewang. Junjung ye. Si bodang jenar Ipo bunga hingga nyanding bisa dadi tombo siapa ki? Ya lanjut ya iso awane ngopah wis ora kresan kaluyuran angoleki sing tak sayang
Pak Sinten? Pak Pardi Badut. Pak Pardi Badut. Wah, matur nuwun. Oh, pun sengkuyung len joget-joget. Matur nuwun Pak Pardi Badut. Angel lho joget kaku ya angel lho. Wah, jos Pak Pardi. Ya yo nek kaku iki kudu menyesuaikan kok ya. Di, nah, ya. Dipas-paske tibane. Malah angel. Lepas kok Pak Pardi. Iki sampun. Matur nuwun ya. Ini pamundutan semua sudah dipinangkan nih Mbak Elisa. Sampun sedoyo. Kula tak neruske lakon sik wong lak. Iki lakone lakon dawa. Monggo. Kepedhot-pedhot ndak ora sae. Nggih, kula ngaturaken pamit nggih para warga. Matur nuwun sampun nimbali dumateng kula kathah ketal-ketal atur matur. Kula nyuwun agunging samudha rupang sami. Semanten ugi mbok menawa kathah kelado anggen kula gunjengaken kalian panjenengan mugi. Cepet banget. Nyuwun pangapunten kang sanggeng agengipun matur nuwun mendhalaken juga kuntur ngantos-atos medal-dalan mawon ampun medal wonten nika. Iya. Ayo Dik neruske lakon. Ayo Mas. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wi laruhi Ki Senon Gro wi laruhi Ki Sutono Adi Sugito wi laruhi para pundhak dalan sang Swanto Al-Fatihah. Ayo teruske. Ayo Mas. An samar pamoreng sokma. Sinok maya winaya ing asepe sinem penteleng ing kalbu pambukaning marana talen saking liyap layape ngaluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati Oh, lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya oh ronanggono magawa kelarira angwak